Cek iki sing miring sik mesake sing njaluke jam ji yo. Sopo lho? Eh? Hamba Allah. Aku lagune yo lali yo kowe yo. Wah, elek. Kijing miring. Eh, piye lagune? Ya. Ayo neng buri jet nganggo toto susilo nganggo trapsilo nganggo subosito ora kaya penyanyi sing iki piye brah biyo lah piye mau medhok aku ngeterke nguyuh apik banget piye nguyuh iki apik banget ngapa jebul wong model gede dhuwur iki nek nguyuh kaya wong celuk-celuk piye to gong mlebu kamar mandi tak rungokke heeh hei gong kae iki ora celuk-celuk mergo niki isen sing ngetote kowe. Kae dicengkang nganggo tungkak ngerti apa ora adat ini. Tapi malah HP. Lah mbok ganjen mau nguyuh tak rungokke. Piye iki? Kok randang-randang nyuwara, gambar nyuwara iki piyok ngono kita. Eh kae mau ciduke jeglok ya. Beda nek model kaya ngene iki. Ah nek iki piye? Iki nguyuh kaya gusah manuk. Piye? Rungokke randang-randang. Kelepe jek banter kita. Ngalor paling idul iki amor sesuk ra kumpul. Ijing mirik ngetan balik ulon ayo bangun negara. Janjine ape etan bali ngulon ayo bangun negarane sing tibane pas kocok matane kocoke tibane pas tibane pas tibane pas jenenge kejung gandengane apa sediane kelakon ayo etan bali ngulon wong mbangun negarane bareng-bareng ngono penting tibane padha santai ya sing penting ora kaya sisah. Ya pari angke tenan. Jolali lo piye janjine tuku kapok kapuk erandu yeah. Warga pingkok makin bersatu. Asik ala kijing miring miring miring. Huh!
Jam-jam yang ini biasanya ganti pempes.